Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus dumateng Syekhina karim Muhammad Haji Muntaha wa ahli qala tahdimi. Lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarasanipun Allah Subhanahu wa taala karena sana alhamdulillah dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk ngarasanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat tatim punika dadosaken kita dados kaulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kepanggen malih teng rutinan ngaos Ahad ingkang pundi saniki jadwalipun ngaos kitab Risalatul Mawanah dengan judul bersegera dalam beramal baik. Sadereng kita ngaos mau kita tata niat kita rumiyin, kita niati kelan niat ingkang ikhlas supados kehadiran kita boten sia-sia lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kita mulai ngaos sonten kita niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafanallahu bihi wa ulumihi fid dharain amin. Faslun ay hadza taiki ki faslun fasal suci wa alam dan warwa sabasira anal musara'ata sak temene rerikatan ilal khairati maring pira-pira kebagusan wal muhafadzata lan ngreksa alal ibadati ing ngrasi pira-pira ibadah wal mudawamata lan nglanggengake ala taati ngrasi pira-pira ketaatan iku dabul anbiya'i kebiasaane pira-pira nabi wal auliya'i lan kebiasaane para wali fi bidayatihim ing dalem kawitane anbiya wa auliya wa nihayatihim lan pungkasane anbiya lan auliya. Bi annahum karena sak temene anbiya wa auliya iku araful khalqi paling ngerti-ngertine makhluki Allah billahi maring Allah. Fala jarama mongko ora ana mamangku maujud kanu ana sapa anbiya lan auliya iku abadahum paling akeh-akeh ibadane makhluk wa atwa'ahum lan paling takwa-takwane makhluk wa akhsyahum lan paling wedi-wedine makhluk lahu maring Allah azza wajal. Artosipun wa'lam dan ketahuilah bahwa sesungguhnya bersegera dalam kebaikan-kebaikan dan menjaga daripada ibadah-ibadah dan mengistiqomahkan atas ketaatan-ketaatan itu merupakan kebiasaan para nabi dan para wali di dalam permulaan mereka dan pungkasan mereka. Li'annahu ma'araful khalqi billah fala jarma kanu abadahum wa atwa'ahum wa asyahum lahu azza wajal. Karena sesungguhnya beliau para wali, para nabi itu adalah makhluk yang paling mengenal Allah Subhanahu wa taala di antara makhluk-makhluk yang lain. Maka sudah tentu bahwa mereka para nabi dan para wali itu paling banyak ibadahnya, paling takwa kepada Allah dan paling takut kepada Allah azza wajal. Fa'ina iqbalul abdi mongko sak temene madhepe kawula ala rabbi ing atase pangerane abet wa ibadatihi lan ibadahe abet lahu maring Allah iku ala qadri mahabbatihi ing atase kadar mahabbahe kadar cintane abet lahu maring Allah wal mahabbatu lan utawi demen iku tabiatun anut lil ma'rifati maring kenal. Fakul lama kana mongko semangsane ana sapa abdu kawula iku arafa luweh ngerti billahi maring Allah kana mongko ana sapa abad iku asyadda luweh banget apane huban demene lahu maring Allah wa aktsara lan luweh akeh apane ibadatan ibadahe. Maka sesungguhnya menghadapnya dan ibadahnya seorang hamba kepada Tuhannya itu sesuai dengan kadar kecintaan hamba itu kepada Tuhan. Dan kecintaan itu sesuai dengan kadar pengenalan. Maka tatkala seorang hamba sangat mengenal kepada Allah, maka ia sangat besar cintanya kepada Allah dan sangat banyak ibadahnya. Terus kita memiliki bahas mengenai anjuran untuk bersegera dalam beramal baik. Bersegera dalam amal baik niku merupakan kebiasaanipun para nabi lan para wali. Alasannya nggih punika keranten beliau para nabi lan para wali niku adalah sosok tiang ingkang paling mengenal Allah di antara makhluk-makhluk lintune. Terus menghadapnya seseorang datang Allah niku sesuai dengan kadar kecintaane ingkang dimiliki. Menghadapnya seorang hamba datang Allah niku sesuai dengan kadar kecintaannya kepada Allah. Semakin besar seorang niku cinta datang Allah, mongko semakin besar pula antusiase anggene menghadap, anggene ibadah datang Allah Subhanahu wa taala.
Lan besar kecilnya cintanya seseorang hamba datang Allah niku sesuai dengan kadar seberapa kenal dia datang Allah. Semakin dia mengenal Allah, semakin besar pula cintane datang Allah Subhanahu wa taala. Lan memang yen seseorang niku kenal datang Allah, yen seseorang niku kenal datang Allah, mongko sampun dipastikan bahwa tiang niku bakalan cinta datang Allah Subhanahu wa taala. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau nate ngendikan jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Hati seorang manusia itu diciptakan oleh Allah dengan karakter, dengan tabiat cinta kepada seseorang yang berbuat baik kepadanya dan benci kepada seseorang yang berbuat buruk kepadanya. Tentu hati yang kita miliki niku nggak ada karakter, nggak ada tabiat cinta kepada orang yang berbuat baik dan benci kepada orang yang berbuat buruk datang kita. Niku tabiat hati. Lan kebaikan Allah datang kita niku kata sangat. Kebaikan Allah datang kita niku kata sangat. Sedangkan kebaikan ingkang kita peroleh niku saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika seseorang niku menyadari nikmat-nikmat kebaikan-kebaikanipun Allah, mongko tiyang niku akan cinta datang Allah Subhanahu wa taala. Kados para nabi lan para wali niku, mereka mengenal Allah, mereka mengenal kebaikan-kebaikan Allah, mongko sudah otomatis dia akan cinta datang Allah Subhanahu wa taala. Karena niku penting bagi kita untuk berusaha menyadari tentang setiap kebaikan ingkang kita peroleh niku bersumber saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten namung sekedar pengetahuan mawon, tapi estu-estu ngraosaken bahwasane ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Diparingi hadiah saking tiyang nggih nyadari asline iki teko pangeran. Paring hadiah iki asline teko pangeran. Tapi tetap kita kedah mengucapkan terima kasih datang tiyang sing maringi niku. Karena dia telah menjadi wasilah datangnya hadiah niku, menjadi wasilah datangnya rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Waktu pados koin nggih kedah nyadari bahwa itu sebenarnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tanganku enggak cacat, akhirnya iso golek koin. Niku ngoten-ngoten niku udah disadari juga. Pados cinta datang Allah Subhanahu wa taala, seneh cinta datang koin. Amin amin. Nggih ngoten. Terus tentang setiap hal apapun kita sadari kebaikanipun Allah Subhanahu wa taala. Khususnya datang nikmat-nikmat akhirat ingkang berbau akhirat. Kados salat, sedekah, ngaji, ro'an, beramal baik. Niku kedah kita syukuri tenanan. Keranten nikmat ingkang pasti, kanten nikmat ingkang pasti napa nggih? Kanten nikmat ingkang agung, nggih nikmat-nikmat ingkang berbau akhirat kados menganten. Yen kita angsal koin ngucap alhamdulillah, angsal ledaran ngucap alhamdulillah. Seharusnya ketika ditakdir saged salat, ditakdir saged ro'an, ditakdir saged mireng adzan, ditakdir saged beramal baik, ditakdir dados umat Kanjeng Nabi, ditakdir dados tiyang Islam, niku syukure kedah lebih ketika kita angsal koin. Ngoten niku penting niku Lur. Catat niku. Angsal koin penarikan 100.000 sukses gincrak-gincrak, seharusnya lebih bahagia ketika niki. Ketika saged dimudahkan anggene salat, anggene dados umat Kanjeng Nabi niku kedah syukure lebih daripada niku. Semakin kita estu-estu mengenal, semakin kita niki mengenal kebaikan-kebaikanipun Allah, mongko semakin besar pula cinta kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ketika sampun cinta dhateng Allah, mongko semakin besar pula dorongan untuk menghadap beribadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dilajengaken fa'in sahulaka mongko lamun ngumpulake ka ing sira apa jamu kang ngumpulake ni sira lidunya maring dunya wattiba'u kalan anute sira al hawa ing kesenengane hawa nafsu anitihadil aurati ado saking ngelakoni pira-pira wirid wa mulazamatil ibadati lan netepi pira-pira ibadah fajtahid mongko nemen-nemen ana sapa sira antaja'ala ing yen to ndadekake sapa sira li rabbika maring pangeran sira saatan ing sak mangsa min awalina harika saking kawitane rina sira wa sa'atan lan sak mangsa min akhiri saking akhire mangsa akhire nahar. Tastahilu kang ketungkul sapa sira fiha ing dalem saah bitasbih lan tasbih wal istighfar lan istighfar wa khairi dzalika lan sakliyane mengkono tasbih lan istighfar. Nyatane min anwa'i taati saking pira-pira werenane ketaatan. Maka jikalau mengumpulkan dunia itu menyibukkanmu. Maka jikalau mengumpulkan dunia, mengikuti hawa nafsu, itu menyibukkanmu,
jauh daripada melakukan wirid-wirid, menyebabkanmu tidak bisa melakukan wirid-wirid, tidak bisa mengistiqomahkan ibadah-ibadah, maka bersungguh-sungguhlah dirimu untuk meluangkan suatu saat pada permulaan siang awalun nahar dan suatu saat pada akhirun nahar untuk Tuhanmu. Yang kamu gunakan waktu tersebut dengan baca tasbih, baca istighfar dan lain-lain daripada ketaatan-ketaatan. Faqad ruwiya 'anillahi ta'ala, dan sungguh telah diriwayatkan daripada Allah Ta'ala, annahu qala, sungguhnya Allah Ta'ala itu berfirman, Ibnu Adam, wahai anak Adam, ij'al, jadikanlah li untuk diriku saatan suatu saat, min awali naharika, daripada permulaan siangmu, wa sa'atan, dan suatu saat, min akhirihi, daripada akhir siangmu. Akfika, niscaya aku akan mencukupi untuk dirimu, ma baina dzalika, waktu di antara waktu rentang antara awalun nahar dan akhirun nahar. Wa warada ana sahifatal abdi idza uridat 'ala Allah azza wa jal min akhiri kulli yaum. Wa warada lan tumeka apa ana sahifatal abdi, sak temene lembarane kawula. Idza uridat, tatkalane den pintuake apa sahifah 'ala Allah ing atase Allah azza wa jal min akhiri kulli yaumin, saking akhire saben-saben dina. Paing kana mongko lamun ana iku fi awaliha ing dalem kawitane sahifah. Wa fi akhiriha lan ing dalem akhire sahifah. Apa khairun kebagusan yaqulu, mongko ngucap sinten Allah, yaqulu mau ngucap sapa Allah Ta'ala lil malaki maring malaikat, ngucap ma baina dzalik. Musuh sapa sira malaikat ma ing perkara silai ma baina dzalika kang ana ing dalem antarane mengkon-mengkon awalun nahar wa akhirun nahar. Dzalika uta mengkon-mengkono busuk iku min fadlillahi, tetep setengah saking karone Allah alaina ing atase kita, wa alan nasilan ing atase menungso, walakin naksaron nasilan tetapi niluhi akeh-akeh menungso iku la yaskuruna ora syukur sapa aktsaron nas. Dan disebutkan pada suatu riwayat bahwa tatkala lembaran catatan amal perbuatan seorang hamba itu dihadapkan, diperlihatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, disetorkan kepada Allah Azza wa Jalla di akhir setiap hari, maka jika di permulaan lembaran catatan amal tersebut dan di akhirnya itu terdapat suatu amal kebaikan, maka Allah berfirman kepada para malaikat, hapuslah apa yang ada di antara dua masa itu. Yang demikian itu adalah daripada karunia Allah kepada kami dan kepada manusia seluruhnya. Tetapi kebanyakan manusia itu tidak mensyukurinya. Jadi ketika kita niki sibuk kerja, sibuk ngumpulaken dunya, ngumpulaken koin, ngantos boten sempat nglampahi ibadah. Maksudnya niku ibadah sunnah nggih. Yen ibadah wajib nggih wajib dilampahi. Kebacut nek langsung dilampahi kebacut. Lah seorang niku saking sibuke dengan kehidupan dunia boten sempat nglampahi amal ibadah sunnah, monggo dawuh Imam Haddad, berusahalah dirimu, paksalah dirimu untuk meluangkan suatu waktu. Nggih punika pada awalun nahar wa akhirun nahar. Nggih punika kawitane rino lan akhire rino. Nggih mulai subuh niku lho. Awalun nahar niku nggih subuh niku. Akhirun nahar niku menjelang maghrib. Luangkanlah dua waktu niku minim niku. Lamun pancen sibuke tenanan, minim niku luangkan dua waktu niku damel ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gunakanlah waktu niku untuk maos tasbih, istighfar lan macam ketaatan-ketaatan itu nih. Ampun malah ketika seseorang niku sibuk dengan perkawis dunia, saking sibuke boten sempat ibadah, ampun malah dia berpikiran engko awis ibadahe, ngenteni waktu luang, ngenteni waktu senggang. Saiki sik sibuk, gak iso fokus, gak iso khusuk, gak iso istiqomah malah mulai saiki. Percuma engko pedhot-pedhot. Janganlah seseorang niku berpikiran kados mengkanten ketika sibuk. Ketika sibuk, asih pengen ibadah pun nunda-nunda dengan dalih menantikan waktu luang. Karanten pemikiran kados mengkanten niku salah miturut Syekh Ibnu Ta'ilah. Enten beberapa alasan, setidaknya enten 3 alasan tentang syarah hikam niku kenapa ketika seorang ingin beramal baik padahal dia sibuk dilarang menunda-nunda dengan dalih pengen menantikan waktu luang niku pemikiran kados mengkanten niku salah, setidaknya enten 3 alasan. Setunggal, bisa saja sebelum seseorang niku menemukan waktu luang, sibuk niki, jare menemukan waktu luang, akhirnya engko ibadahe ngenteni waktu luang. Bisa saja sebelum dia menemukan waktu luang, waktu senggang, kematian lebih dahulu menjemputnya. Akhirnya boten sios ngamal, kedisian mati. Alasan nomor kali nggih punika
Bisa saja kesibukannya ini mboten malah berkurang, tapi malah bertambah. Engko ae lak koine wis bubar, baru aku mulai ibadah, mulai istiqomah. Lah kok koine tambah gede. Abot godaan itu. Nah niku mboten sae. Terus sapa ngomong Gus ya. Nah ini niku terus alasan nomor 2 nggih punika bisa saja kesibukannya niku semakin bertambah, boten malah berkurang tapi semakin bertambah sehingga semakin sibuk boten sempat ibadah. Nomor 3 nggih punika bisa saja dia niku benar-benar menemukan waktu luang. Engko wis ibadah ngenteni nganggur. Nah, bisa jadi dia benar-benar menemukan waktu luang niku. Tapi kekuatan niat, kekuatan himai niku sampun melemah. Sehingga ketika ibadah antusiasnya niku kurang. Antusiasnya niku kurang. Atau bisa jadi dia sudah hilang keinginan untuk beribadah ini sampun hilang. Akhirnya mboten ibadah. Karena niku enten salah setunggalipun kisah. Enten salah setunggalipun kisah, enten salah setunggalipun ulama. Ketika beliau siram, jebur, pas siram niku beliau kilingan yotrone. Kilingan yotrone, mantan niku enten kerentek untuk sodako. Sehingga saat niku juga ketika enten kerentek sodako, ulama niki nimbali istrine. Dek, bengok-bengok sang jeding nih, dari mantun nih, paling kali nopo lah, teh sabunan kali. Dek, nggih Mas, enten nopo? Tolong duitku sing nang kene tempat iki dengan nominal sekian, iku tolong sama sedekahno nang si fulan, sama sedekah nang si fulan. Wis. Oh, nggih Mas. Niki kapan nih nyodakoaken nih? Ya saiki. Aja ditunda-tunda maneh. Oh, nggih. Mboten kakek protes bojone niki bojo sing sholihah niki. Niku langsung sesuai dawuh niku. Bare sedekah disedekahaken, sasampun disedekahaken, sampun nglaksanaken dawuh, wangsul suamine nggih sampun mantun mandine, istrine tanglet. Mas, sinten lah nampilin napa jenengan bayangan ki ambek lah, pengen ditimbali sinten jenengan. Mas, napa jenengan kok kesusu sedekahe? Kan saged mawon ngrantos jenengan mantun siram baru jenengan sedekahaken ki ambek. Dijawab kali ulama lagi. Ngene Dek, lenggah mriki. Mriki sandinge Mas niki. Ngono wis guyang-guyung. Lah niki lenggah mriki Dek. Ngeten lho nggih. Niki basa niki, suami sing sae niki. Ngeten Dek. Lak emas tunda tuh lucu ya. Ken, anu lah jowan-jowan rodok kasaran lah. Sane mboten baper nen. Ngene lho Dik, lak duwe iki tak tunda-tunda sedakoe, aku gak ngerti apa yang akan terjadi pada diriku ketika aku selesai mandi. Bisa saja niatku iku wis berubah. Sing asale aku pengen sedako, tapi ketika tak tunda-tunda bisa saja setan itu mendahului diriku, menggoda diriku sehingga batalah niat baik ini. Nah, aku gak gelem iku akhirnya cepet-cepet sedako. Oh, nggih Mas. Nah, niku alasane niku, alasan ulama niku. Lah niki tandhaipun Sayyidina Umar, beliau nanti ngendikan at-tu'adatu fi kulli syai'in khairun. Pelan-pelan dalam melakukan segala kebaikan. Pelan-pelan dalam melakukan segala sesuatu niku baik. Perlahan-lahan alon-alon ngelampaui sesuatu niku baik. Illa makana min amril akhirah. Kecuali sesuatu yang berhubungan dengan akhirat. Lah sesuatu niku berhubungan kalian akhirat, monggo bergegaslah dalam melakukan kebaikan niku. Niku dawuhipun Sayyidina Umar. Ugi enten dawuhipun Imam Sufyan Ats-Tsauri. Beliau nanti ngendikan wa idza hamamna fi sadaqatin aw bi birin aw bi amalin saleh fa'ajil mudiyahu min sa'atihi min qabli ayyahula bainaka wa bainahu syaitan. Apabila engkau ingin bersedekah atau berbuat kebaikan atau beramal soleh, maka segeralah lakukan pada saat itu juga. Lah pengen sedekah atau pengen ngamal sae, lakukan saat itu juga. Sebelum setan itu menjadi penghalang antara dirimu dan amal soleh tersebut. Sadurunge setan itu memporak-porandakan niat baikmu itu. Cepet-cepet lakonono, ben gak diganggu setan. Ya Allah. Intine dawuhipun Imam Sufyan Ats-Tsauri, empun nunda-nunda amal sae lan pun nunda-nunda sedekah. Saniki pengen sedekah 2000. Wes, no sedekah 2000 wis. Oh, 2000. Engko ae ngenteni akeh sedekah. Ada kelompok akan 50 dinten oleh 1.000. Wow, ketinggal 1.000 wis mikir-mikir. Oh iki 1.000, eman-eman. Akhirnya mboten sios.
Nah, itu lak pengen sedekah nggih sedekah langsung. Boten ditunda-tunda. Niki sekalian kalian ngemutaken. Sakniki kan mumpung musim koin. Mumpung gak ada penghasilan saking koin nih. Nah niku pun lali sedekah lur. Khususnya sing bujang-bujang kebutuhane tasih dereng kata. Karena pun kados dawuhipun Abah Yai cirene yatra ingkang berkah niku gampang nggene sedekah. Niku nggih sedekah. Terus waktu main koin, waktu main padus koin niku pasang niat ingkang sae. Diniati padus yatra damel sedekah sing keluarga nggih damel menafkahi keluargane. Nggih diniati damel nolong tiang lintu. Pokok diniati damel kesaenan lah. Mboten namung semata-mata damel seneng-seneng pribadi mawon. Supados ketika kita narik koin, mantun niku ditinjau. Soibul musibah nih. Nah, supados ketika kita mantun niku, supados kita nih ketika narik koin, mantun niku ditinjau. Sing mboten paham ditinjau ya. Ditinjau niku dalam penarikan koin, niku enten dua status. Malah jelasno koin nih. Dalam penarikan koin ini kesane paham. Dalam penarikan koin niku enten dua status. Enten kalane penarikan sukses. Lah penarikan sukses niku duwe aman, mlebu ten dana niku. Enten kalane niku penarikan niku sedang ditinjau. Nah, lak sedang ditinjau niki sakit. niku napa namine duwite hangus. Nah niku duwite hangus. Nah, minim lak kita narik mantun niku ditinjau, meskipun loro ati niku minim niku kita angsal ganjarane lah barokah niatan-niatan ingkang sae. Karena niku pasang niat ingkang sae. Terus umpami game niki telah bubar, telah berakhir, mugi-mugi mawon lantaran kita pados koin ini niku dengan niat yang baik, meskipun bubar kita tetap angsal ganjarane. Lucu yo. Ngeten, soalnya ngeten, enak dalil lur. Ngeten, soalnya ngeten no. Kan enten dawuhe Kanjeng Nabi niku niatul mukmin khairun min amalihi. Niatnya seorang mukmin niku lebih baik daripada amalnya. Lah pados koin damel sedekah kan nggih sae niku. Teng kitab Fawaidul Muhtarar niku dijelasaken. Napa tiyang ahli surga niku kok kekal di dalam surga. Kenapa ahli surga itu kekal di dalam surga? Padahal ibadahnya ketika di dunia itu hanya beberapa tahun saja. Paling nggih berpuluh-puluh tahun saja sesuai dengan usianya. Tapi kenapa ketika dia masuk surga dia masuknya selama-lamanya, kok tidak sesuai dengan kadar ibadahnya. Alasannya nggih punika, keranten andaikan orang itu hidup selama-lamanya, dia membawa niat dia akan Islam selama-lamanya, dia akan ibadah selama-lamanya. Sehingga ketika mlebet surga, dhek niku mlebet surga selama-lamanya. Mangkaten ugi tiyang ahli neraka, tiyang kafir, kenapa dia selama-lamanya di neraka? Keranten andaikan dia hidup selama-lamanya, dia membawa niatan akan kafir selama-lamanya. Kanten niku pasang niat ingkang sae ketika main koin. Terus ketika game niki sampun bubar tetep angsal ganjarane. Ya niki mumpung booming masalah game cari koin, niki sekedhik kula pengen bahas seputaran niki. Keranten pelajaran ingkang kula rasaken teng saat cari koin niki, niku nggih lumayan kathah lho. Niki prasangka kula mawon nggih, prasangka kula mawon. Dalam mencari koin niki masing-masing individu nih punya niatan macam-macam. Sing keluarga mungkin niatnya nggih pados koin damel menafkahi anak bojone. Nomor kali enten ingkang damel tumbas kebutuhan sehari-hari, damel tumbas sampo, odol, sabun ngoten-ngoten niku, damel kebutuhan sehari-hari, tumbas beras. Enten sing pados koin niku dolongane damel sedekah. Golek koin sakake damel sedekah, damel berjuang, damel nolong tiang lintu, bantu tiang lintu. Pengen maring niki, pengen maring niku. Karena selama niki dia itu ingin memberi tapi dia tidak punya. Dan sekarang ini masanya ini. Akhirnya ngetu niku tujuannya pengen memberi. Pengen sedekah. Enten sinau kawan mungkin tujuannya pados koin ingin mewujudkan keinginan-keinginan yang belum tercapai. Pengen niki. Akhirnya tujuannya niku pengen seneng-seneng tok, pengen kepuasan pribadi. Nomor gangsal iki mungkin enten sing pados koin tujuannya damel sangurabi. Lah niki lak niku getune tenanan niku 24 non stop. Nah niku paling niku sing gawe sangurabi. Nah, duka enten mboten ya. Ya ngoten lah. Intinya pokok masing-masing individu niku punya tujuan masing-masing. Punya tujuan berbeda-beda. Nah, kula pengen membahas niat tujuane dua golongan ingkang sangat kontras mawon. Enten golongan ingkang tujuane niki asumsi kula nggih.
Enten golongan ingkang tujuan utamane pados koin niku damel mewujudkan keinginan-keinginan pribadi ini. Yang sebenarnya gak begitu penting. Jadi ketika pados koin niku kalian bayangaken pun, wah aku lah iki kena tarik iki. Iki aku kate tuku iki, kate tuku iki, kate tuku iki, kate tuku iki, kate tuku iki. Pun pokok pengen niku seneng-seneng. Tujuannya pados koin niku seneng-seneng tok di sini. Tapi ugi enten golongan tiyang ingkang pados koin, gedhu pados koin niku damel sedekah. Jika kalau pengen dari dulu tidak bisa memberi, sekarang ada masanya, akhirnya gedhu niki pengen memberi. Terus pados koin niku kalian bayangkan, wah iki engko lak kena tarik tak kena iki, tak kena iki, tak kena iki. Wah iki lak kena tarik engko tak gawe tuku alat iki, tak gawe tuku alat iki. Pondok. Itu nih pados koin damel kesayangan, damel amal ibadah, damel sedekah. Nah, enten dua golongan macam ngeten iki. Nah, dua golongan macam ngeten iki ingkang kontras kados ngaten, ketika memandang satu sama lain, niku bakalan kuat-kuatan. Antara dua golongan niki akan kuat-kuatan ketika mandang satu sama lain. Tiang sing pados koin, niate damel seneng-seneng mawon, damel mewujudkan keinginan pribadi ini. Ketika ningali tiang ingkang tujuan utamanya niku damel sedekah, damel bantu tiang lintu, bisa saja tiang niki goyah niate. Akhirnya mikir, ketika DE niki pados koin, asal yotro damel seneng-seneng mawon, damel tumbas barang-barang mewah, masuk mewah. Ki barang-barang sing ya inginkan lah. Kalau sak ae penghasilannya. Nawa pengen tumbas niki, gak ada yotro damel tumbas kesenangan pribadi. Ketika ningali sing tiyang pados koin ini damel sedekah, niku mikir, wong iki rek golek dhuwit tapi dhuwite gak digawe dhewe. Dhuwite dikekno wong liya. Dhuwite digawe sedekah nang pondok misal. Damel tumbas alat-alat ngoten niku. Wong iki nyelengi gawe masa depan akhirat. Sedangkan aku ketika duwe kesempatan duwe dhuwit tak gawe seneng-seneng pribadi, gaene jari aku gawe pondok. Ya apa nasibku kok iki? Akhirnya gara-gara ningali rencang sing ali sedekah, tiang sing asale niate niku namung seneng-seneng mawon ni goyah. Wis tak tobat wis cukup lah iki sisae kok mulai ben, mulai esuk iki tak gawe sedekah. Nah, niat ini saged goyah kados ngaten ketika memandang satu sama lain. Sing tujuane sedekah pun ketika ningali rencange sing tujuane niku seneng-seneng tok, damel kepuasan pribadi niku juga bisa goyah. Ketika ningali barang-barang rencange niku sae-sae, anyar-anyar, pokoke mewah-mewah nggih, enak-enak. Tiang niki saged mawon goyah. Enak arek barangnya apik, pokoke enak. Aku golek dhuwit malah gak tau ngrasakno. Wis lah, marilah cukup amalku. Nah, dia bisa saja goyah kalau menganten. Dia bisa saja goyah karena melihat rencana-rencana sing ini kirang saya ini. Atau bisa saja sami-sami kuate. Lah sami-sami kuate akhirnya nggih berjalan sendiri-sendiri. Sing tujuane sedekah nggih bakalan tetep sedekah, sing tujuane seneng-seneng nggih tetep seneng-seneng. Tapi ingkang pengen kula sampaikan teng mriki, ya punika dalam hidup niku enten realita kuat-kuatan antara tiang ingkang berbuat baik kali tiang ingkang kurang baik. Antara orang yang baik kali orang yang tidak baik atau kurang baik lah, niku akan kuat-kuatan. Nah, kita niku ampun dados sosok ingkang menggoyahkan niatan baik orang lain dalam hal apapun niku. Nggih yen dicontohaken dalam kasus koin wau nggih kita pun dados tiyang ingkang menggunakan uang sing kita dapat niku damel seneng-seneng pribadi tok. Mboten mikiraken sedekah. Akhirnya ndadosaken rencang kita sing tujuan pados koin niku untuk sedekah niku akhirnya goyah. Gara-gara pengen ngrasaken kenikmatan kados ingkang kita rasaken. Ingkang memenuhi kesenangan pribadi. Nampun kita ini pun dados tiyang ingkang niku, pun dados dia ingkang menggoyahkan niatan baik orang lain karena kita menjadi orang yang buruk. Meskipun sebenarnya nafsi-nafsi nggih. Tapi kalau kita serawungan niku tidak bisa dihindari saling memandang. Nah, niku kita pun dados sosok ingkang menggoyahkan niat baik orang lain. Tapi monggo kita sareng-sareng dados sosok ingkang menggoyahkan, merobohkan niatan buruk orang lain atau niatan kirang baik orang lain. Yang dalam kasus koin nggih niku dados sosok ingkang sebagian besar niku didamel sedekah, damel kebaikan. Dipendet sak butuhe mawon, tapi pokoke butuh kabeh. Nah niku dipendet sak butuhe tok, tapi sisae sebagian besar ini damel sedekah.
sebagian besar kok koyo penghasilan sae ngoten nggih. Ngoten lah, intine ngoten. Damel sedekah, damel kesaenan. Sehingga rencang kita ingkang gadah niatan menghabiskan yotrone damel seneng-seneng niku ketika ningali kita niku kagum, niku goyah. Arek iki rek golek dhuwit gak melok ngrasakno, kabeh dikekno wong. Jariane akeh. Lah aku opo iki? Dhuwit mek tak gawe aku tok. Gak enek tak kekno wong liya. Wis tobat. Nah, jadilah sosok ingkang merobohkan niatan-niatan buruk, kebiasaan-kebiasaan buruk orang lain itu. Dan mugi-mugi kita sosok-sosok yang atas ngaten. Amin. Nah, kuat-kuatan antara si baik dan kurang baik niki nggih berlaku dalam hal apapun niki. Boten namung koin mawon. Ya misal dalam kasus yang satri mungkin nggih antara ingkang nulungi masak versus sing nyantai-nyantai, sing glebak-glebok, sing main HP. Ya jatuh saya nggih boten namung nulungi masak mawon nggih. Lak pawonipun penuh niku nggih pun mlebet. Kok tahlilan to. Nah niku lak pun napa namine pun penuh nggih pun ngerjakan lintune lah, pokok sing positif ngoten. Lak mlebu stanten tidak bisa masak nih. Ya pokok intine tiyang sing sae antara tiyang sing padeng kali tiyang sing boten padeng, tiyang sing padeng kali tiyang sing males niku intine bakalan kuat-kuatan. Enten kalane sing padeng niki goyah ketika ningali sing males, aku kesel kabeh rek, arek iku cek enake turu-turu tok. Wis mari tak turu ae wis. Enten kalane goyah, sing sae niku goyah, sing padeng niku goyah. Enten kalane sing buruk, sing males-malesan iki sing goyah. Ketika ningali rencang-rencange sing padang-padang niku. Arek iku rek jari ae akeh. Sedangkan aku nek kene glebak-glebok apa manfaate uripe. Wis tobat tangi. Bisa saja seperti ini. Terus mugi-mugi mawon kita dados saged dados tiyang ingkang menggoyahkan niatan buruk orang lain dan kebiasaan buruk orang lain iki. Karena niku penting bagi kita ketika kita sampun gadah niatan ingkang sae, penting untuk kita mantepaken awak kita bahwasane sing bener kaya iki. Terus mboten goyah ketika ningali tiyang lintu ingkang kirang sae. Ya mugi-mugi mawon kita diparingi niat ingkang sae lan diparingi kekuatan untuk mempertahankan niatan baik niku. Semisal niki sami-sami kuate sing gadah niatan sae niku tetap berjalan dengan niate, sing gadah niatan kurang sae niku berjalan dengan tujuane, yen sami-sami kuate ngeten mboten enten sing goyah. Mongko sing gadah niatan sae niku gadah tugas baru. Gadah tugas baru setelah dia bisa mempertahankan niatan baiknya, dia nggak ada tugas baru, mboten angsal merasa lebih baik daripada orang lain. Ketika sampun bisa mempertahankan amal saya ini, niatan baiknya, lan saged ngelaksanakan, dia punya tugas untuk tidak merasa lebih baik daripada orang lain. Kanten lak sekedar berbuat baik mawon niku nggih rada gampang lah. Sing angel niku bagaimana berbuat baik tanpa merasa lebih baik. Niku sing angel. Tapi insyaallah dengan pertolongan Allah niku saged tercapai. Enten kata-kata niku ngeten. Enten kata-kata niki sehubungan kali koin malih niki. Uang itu tidak merubah pribadi seseorang. Uang itu tidak merubah pribadi seseorang, tapi uang itu akan memperlihatkan, menunjukkan karakter kepribadian asli seseorang. Terus yen enten tiyang sinene niku pas melarat dhek niku ramah santun, tapi ketika enggak ada yotro, ketika sugih dhek niku sombong, berarti karakter aslinya niku nggih sombong. Niki tapi niki asumsi seseorang nggih, pendapat seseorang nggih. Ketika enten seorang melarat ngoten niku dhek niku ketika dhek melarat niku dhek ramah santun, tapi ketika sugih dhek sombong, berarti aslinya nggih karakternya niku sombong. Cuman senien dia tidak punya potensi, dia tidak punya sesuatu untuk disombongkan. Akhirnya ramah santun ngoten. Ketika dia punya power, punya kekuatan untuk disombongkan, akhirnya dia nampaklah sifat aslinya niku. Nah, sakniki teng kesempatan niki, teng kesempatan koin niki, niku adalah kesempatan dalam kita untuk mengoreksi kita ya napa kita dalam menghadapi yotro. Ketika kita berinteraksi kalian yotro. Yen kita menghadapi koin mawon boten saged, yen kita menghadapi koin mawon boten saged, normale yen dihadapkan dengan nominal ingkang lebih besar. Maksudnya boten saged niku boten saged ngatur waktu. Misal waktu adzan tetep main utawi main non-stop akhirnya ibadah kocar-kacir. Nah niku boten saged ngatur waktu. Utawi boten saged nata niat. Ketika enten kesempatan asal yotro niate pengen damel seneng-seneng tok.
Boten kepikiran damel sedekah, damel bantu tiyang niku boten saged nata niat. Ing ngadepi koin mawon boten saged nomalin menghadapi nominal ingkang lebih besar. Nomale yen tasih bujang ya. Tasih dereng enggak ada tanggung jawab dhateng tiyang lintu. Yen tasih bujang mawon ngadepi koin boten saged nomale yen sampun enggak ada tanggung jawab anak lan bojo. Niku mengkhawatirkan niku. Saged nerjang sing boten-boten demi mendapatkan rupiah. Abayai, niku beberapa waktu lalu, mungkin sebulan 2 bulanan niku. Abayai niku sebulan 2 bulan niku enten tiyang dugi nawari dana 500 juta sampai 1 M. Nawari dana 500 juta sampai 1 M. Syaratnya namung kantun menandatangani proposal niku. Kantun niku tok. Tapi kali Abayai niku ditolak. Abayai mboten kersa. Kantun menganggap bahwa dana niku kurang layak damel pondok niki. Niku ditolak kali Abayai mboten kersa. Niku nominale 1 M ya, 500 juta sampai 1 M. Niku lak ngumpulaken koin sak monten. Niku sampai rabun niku riwate niku. Nah, niku meskipun jumlahnya ageng tapi kali Abayai ditolak. Kok saged Abayai niku menolak dana besar kados penganten? Kelanten Abayai nggih sampun mewakafkan pribadine damel Allah Subhanahu wa taala. Abayai sampun mewakafkan pribadine damel Allah Subhanahu wa taala. Hitupe damel khidmah dhateng Allah. Selagi enten hal ingkang niku mengganggu hubungan beliau kalian Allah, boten bakalan beliau toleh. Prinsip niku sampun mengakar dhateng pribadine beliau. Sehingga boten kegodho sama sekali. Nah, kita ini nggak ada sosok role model kados penganten. Kita nggak ada sosok panutan kados penganten. Alhamdulillah kita nggak ada sosok panutan kados penganten. Mugi-mugi mawon kita saged diparingi kemampuan meniru beliau. Nah, terusé momen koin niki niku latihan. Kita saged ngoreksi awak kita niki goyah ndak mek atasane koin. Nah, niki ngoten lah. Niki kita gunakan untuk ngoreksi awak kita. Ya napa kita ngatur waktune dalam ngadepi koin iki napa kita ngatur waktune lan lak kita waktu adzan niku tasik main, niku bahaya niku lho. Lak kita niki estu pados koin niku niat ibadah, niku mboten bakalan crash kali ibadah kita. Matane kita koreksi ya napa niat kita, ya napa ketika kita nggunakaken yatra damel sedekah, kita enggak ada yatra kita damel sedekah, matane kita ningali rencang kita sing tumbas barang-barang. Kita goyah napa mboten. Utawi ketika kita ningali rencang kita hasil lebih banyak, kita gubuh napa mboten. Ketika rencang kita penarikan sukses, matane kita ditinjau ya napa perasaan kita. Nah, niku kita koreksi. Ketika enten rencang hasil kata kita iri napa mboten, napa malah tumut seneng keranten rencang kita makmur, napa malah khawatir dadi rencang kita kebablasan. Nah, niku momen sakniki niku momen untuk ngoreksi macam-macam niku, grayati lah. Sumpami niki. Yen kita niku gopoh ketika ningali rencang kita, pendapatane niku lebih besar daripada kita. Kita maksudnya gopoh niku kita pengen seperti dia. Pengen asal penghasilannya kata, misal 200.000, penarikan setiap hari ini 200.000. Kita pengen seperti dia. Minim niku yang kita harus nganten. Minim yang kita nih pengen seperti tiang ingkang menghasilkan kata. Minim nih kita ugi pengen kados tiang ingkang jariane kata. Ningali tiang sing pateng-pateng niku minim kita ugi pengen kados ngaten. Sehingga antara kecintaan datang dunia lan kecintaan datang akhirat niku minim balance lah. Minim niku imbang. Lah mboten saged cinta datang akhirat niku lebih besar daripada cinta dunia, minim niku imbang. Yen ketika ningali rencang asal koin kata kita pengen seperti dia, tapi ketika ningali rencana sing pateng-pateng niku sama sekali mboten enten tergerak, mboten enten kagum sama sekali. Niku bahaya niku alamat yang jelas bahwa teman kita kecinta datang dunia niku lebih agung daripada cinta kita datang akhirat. Yen kita niki pengen semerep, isine atiku ya jane apa sih? Yang dianggap istimewa, yang dicintai oleh hati saya ini apa sih sebenarnya? Niku saged kita tingali saking bagaimana kita mengagumi lan menghormati seseorang. Sajane isine atiku, sajane sing dianggap istimewa, sing dicintai atiku iki apa? Niku saged kita tingali dengan cara bagaimana kita mengagumi dan menghormati seseorang. Yen kita niki cinta datang dunia, mongko kita akan kagum datang tiang-tiang yang sugih.
wong iku rek duwe akeh, wong iku rek jabatane akeh, wong iku jabatan tinggi. Lan kita ketika dihadapkan dengan orang itu bertemu, niku itu bakalan segan, bakalan hormat, bakalan cari muka. Niku alamat bahwa teman kita niku tersimpan kecintaan datang dunia. Yen kita niki cinta datang derajat-derajat akhirat, derajat-derajat wonten ngarsanipun Allah. Cinta datang amal-amal akhirat. Kita ketika ningali rencang-rencang kita sing pateng-pateng, kita ini bakalan kagum. Wong iku rek rokan kok gak duwe kesel. Lan bakalan hormat, bakalan segan datang para beliau nih. Lan bakalan hormat, bakalan segan. Terus yen teng manane wis itu gada niku kecintaan datang derajat akhirat, mantan niku cinta datang amal-amal kesaenan, cinta datang amal-amal akhirat. Niku mungkin ketika lenggah sampinge sandinge Cak Sopyan, sandinge Cak Sin, sandinge Cak Tri, Cak Mayar, niku sakit gemblebek niku. Gara-gara segane niku. Lah yang ngoten niku kita mengagumi sosok-sosok kados beliau niku enten alamat bahwa teman kita niku enten tasih enten lah kecintaan datang amal-amal akhirat. Dan kita ini cinta tentang ilmu, monggo kita bakalan kagum dengan para ulama, yang tiang sing alim, dan kita bakalan menghormati beliau-beliau. Pokok intinya ketika isi hati kita ini sangat ketinggal saking bagaimana kita mengagumi dan menghormati seseorang. Oke, pokok intinya monggo kita kesempatan ini kita koreksi awak kita, ya napa pribadi kita ketika interaksi kalian yotro. Dan enten ingkang kirang saya monggo enggal-enggal ditobati, enggal-enggal dibenahi. Terus mumpun supi sedekah. Kanten kita urip tujuane nggih damel pados sang mati. Yen teng kitab Tandul Muhtarin nggih, teng kitab Tandul Muhtarin niku kula cantumaken niku. Teng ngadap teng naskah niku. Niku enten dawuhipun Syekh Yahya bin Mu'ad. Niki dawuh niki jatose panjang tapi kula kutip mawon. Wala dirhamun wahidun yatasaddaqu bil abdu fi hayatihi khairun lahu min alfi dinarin ba'da mautih. Dan sungguh satu dirham yang disedekahkan seseorang di masa hidupnya itu lebih baik daripada 1000 dirham setelah kematiannya. Terus misal ketika jenengan sedekah 1 juta sakniki, ketika jenengan gesang jenengan sedekah 1 juta, jebret manten niku jenengan wafat ninggal duit 1 juta hasil koin niku. Dukun niku tangane sampai keting niku. Nah niku ninggal duit 1 Mantu niku jenengan wafat, tapi niki jenengan sampun wafat niki. Nah, mantu niku jenengan gak ada anak soleh niki. Gak ada anak soleh, ngesakno bapakku rek golek koin soro-soro wis iki wis 1 iki tak sedekahno atas nama bapakku. Duit 1 iki tak sedekahno, 1 juta iki tak sedekahno gawe bapakku. Nah, ganjarane derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala niku tasik besaran sedekah 1 juta nipun panjenengan ketika masa hidup panjenengan. Niki dawuhipun Syekh Yahya bin Mu'ad. Terus mumpung tasik urip nggih niki sedekah. Ya bae niku akhir-akhir niki teng masa-masa kowe niku sering pesen, sering sanjang niku teng kula tolong sama nilingno cak-cak lak duwe dhuwit iku ojo lali sedekah. Niku beberapa kali nyuwun kados ngaten. Ojo lali sedekah. Soalnya lagak mulai awal iku angel. Terus karakter ahli sedekah niku kedah dibentuk sedini mungkin. Abahe Senian niku zamane tasik bujang niku diutus gurune nyambut damel, tapi ya terane mboten asal damel. Diutus nyambut damel, diutus kerja tapi ya terane mboten asal gunakaken damel pribadi, disedekahkan damel tiyang lintu. Lan niku niki tasik wau ini dicirasi malih. Lan niku berlaku sampai abahe simah kali punyai. Ngantos gak ada yuga Gusnom. Niku tasik berlaku perintah niku, dawuh niku. Terus ya terus niku tetep nyambut damel, tapi ya terus niku namung dipendet damel niki kebutuhan bayi. Sisane disedekahaken. Nih, terus simah tapi asline gak ada yotro tapi mboten gak ada yotro gara-gara disedekahaken. Lan beliau abayai nuruti dawuh niku. Lan akhirnya berbuah kersak niki. Moro-moro sak empo ngoten niku. Ya lah. Ya tapi apa yang sekarang niku senene nggih berjuang enten tirakate mboten ujug-ujug ngeten. Terus yang kita pengen kados beliau nggih niku mencontoh masa perjuangannya juga.
Enten tips saking abayai. Niki kula dicerosi pas sarapan kala wingi. Enten tips saking abayai tips sugih. Tips sugih. Niki pas sarapan abayai cerios cak sin. Cak lisin niku wonten tanglet niki tips sugih ya kabeh. Cak sin tanglet dateng abayai. Ya napa carane ya trone mboten telas-telas. Ditene ya napa carane sugih. Tanglet harus ngaten. Mun sampun kesel niku, mencet koin paling kesel niku. Tanglet harus ngaten. Nah, niku dijawab kalian Abah Yai. Carane sugih iku gak gelem duwe. Ya apa? Carane sugih niku para nyatra. Teruse yen gadah yatra niku damel tiang lintu, damel hikmah, datang damel sedekah. Jadi gadah yatra damel sedekah, damel menakaken tiang lintu. Lan niki kebukti, abahe sampai saat niki niku ketika misal blonjo-blonjo niku merenakaken yuga-yugane. Iki sampean tuku kita, sampean tuku kita. Niku menakan juga-juga nih, mboten menakan awake piyambak. Terus sumami tumbas rasukan, tumbas napa-napa niku sing tumbasaken nggih punyai. Nah niku ngoten lah intine tips kaya niku mboten arep duwe. Ya terone niku damel hikmah, damel sedekah, damel berjuang. Mboten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya mugi-mugi mawon kita saged mencontoh beliau, saged ngamalaken isi kitab ingkang selama ini kita pelajari. Yen kalau kita sampun ngaji masalah dunya ngeten-ngeten, saat ini kita dihadapkan ke dunya, nggih meskipun niku mboten sepinten, tapi niki simulasi damel ngoreksi, damel latihan awak kita sebelum dihadapkan mungkin mangke dihadapkan dengan uang-uang dengan nominal yang lebih besar. Kita niki ambanipun Allah senes sambane dunya. Terus la waktune salat nggih salat, waktune ngaji nggih ngaji. Jamaah nggih jamaah, wayadan nggih lereh. Niki kula nggih kali ngutaken awak kula piyambak. Ya mugi-mugi Allah jagi kita, mugi-mugi Allah paring niatan ingkang sae dan Allah mantapkan keyakinan niku wonten diri kita. Amin Allahumma amin. Yen kita sampun gadah niatan ingkang sae lan sampun ngelampahi amal kesaenan niku empun iri kalih tiyang ingkang gadah niatan kirang sae. Nggih contohnya kados kula wau niku, misal enten kita niki menggunakan nyotro niku damel sedekah. Atau ini kan rencang kita sehingga daya damel kesenangan pribadi, damel hura-hura. Pun iri karena yang jenelakan itu sudah benar. Pun iri kados ngaten. Khawatir ketika kita iri, pengen seperti dia, tergerak untuk melakukan sesuatu yang seperti dia lakukan. Yang dia lakukan maksudnya dia niku melakukan hal yang kurang baik. Lah kita iri kepada orang-orang ngoten niku, manten tergerak untuk meniru dia. Wedine saat niku Allah mencabut nyawa kita. Ngeri. Dan Allah bakalan membangkitkan seorang hamba sesuai dengan niat yang dia bawa saat meninggal. Enten salah satu lebih kisah tentang kitab Majalis Susaniyah. Ini terakhir nonton. Enten salah satu lebih kisah. Enten singkatnya cerios. Enten dua bersaudara yang tinggal dalam satu rumah. Sing setunggalnya niku ahli ibadah, sing setunggalnya niku ahli maksiat. Berpuluh-puluh tahun niku dhek ibadah. Setunggalnya ibadah to. Sing setunggalnya malih berpuluh-puluh tahun dhek niku maksiat to. Nah, sing setunggal ini, sing ahli ibadah niku urip teng lantai atas. Sing ahli maksiat niku urip teng lantai bawah. Enteng teng suatu titik, teng suatu masa, sing ahli ibadah niku kesel ibadah, bosen ibadah, akhirnya tergerak untuk melakukan kemaksiatan. Kesel ibadah torek. Sekali-kali tak pengen aku dulurku maksiat. Sekali-kali kok tobat. Sekali-kali tak ngerasa no maksiat lah, masuk ibadah to. Akhirnya dia tergerak untuk maksiat. Akhirnya dia ini tergerak untuk mandap teng lantai bawah, ajeng join, ajeng gabung kali dulure sing maksiat niki. Di sisi lain, dulure sing ahli maksiat niku sampun bosen dengan kemaksiatan yang dia lakukan. Aku bertahun-tahun maksiatan kayak ini, sampai kapan ini? Sedangkan dulurku enak ibadah, ayem tentrem, terus saiki aku tak tobat terus maksiat, aku pengen ibadah. Akhirnya dia ini tergerak untuk join, munggah tangga, ajeng gabung kali saudarane sing teng inggil. Nah, ketika ahli ibadah niki mandap teng bawah, dhek ini kepreset nibani si ahli maksiat niki. Akhirnya keduane niku mati. Dua-duanya niki sami-sami mati. Sing ahli ibadah niku mati dalam keadaan membawa niatan maksiat, sedangkan ahli maksiat niku betul niatan untuk ibadah. Dan Allah bangkitkan seseorang niku sesuai dengan niatnya. Sing ahli ibadah keranten betul niatan maksiat dibangkitkan bersama orang-orang yang ahli maksiat. Tiang sing ahli maksiat kata betul niatan ibadah dibangkitkan jalan Allah dengan kumpul kalian tiang ahli ibadah. Nah, karena niku ketika kita sampun gadah niatan-niatan ingkang sae, empun goyah, empun iri ketika ningali rencang kita sing kirang sae. Wis,
Ya iki sing apik, ya iki sing bener wis. Kalian nyuwun pitulung saking Allah untuk dikuatkan dengan niat-niat niku. Nggih ngoten mawon saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten lan mugi-mugi Allah paringi niatan ingkang sae lan Allah tancapkan niatan sae niku sehingga kita boten goyah kalian niatan-niatan ingkang sae niku. Amin amin Allahumma amin. Saking kula kesempatan kada kula nyuwun pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.